dan luar biasa. Yang disebut dengan campur sari itu adalah campur rasa. Campur rasa, campuran antarane musik gamelan, ya qasidah, ya pop, ya rock, ya DJ, ya dangdut. Apa iso? Iso pop rock. Enek rocke berang. Pop. Oh iso. Rock. Rock iso. Mayangkara, Bos. Ya iso, Bos. Jajal tanjak kok kanca-kanca sinden nggo ngerok. Biasanya sing iso ngerak Hani Ronanda, ayo. Hani Ronanda. Ora kliya ya pegani neh. Mangane wong iki lek enek wong meneng aja brok-brok ya. Lah masa su. Oh iya. Ayo. Nggih ngerok ya. Ngerak lagune. Apa? Lagune pertama kita bikin yang halus dulu. Halus dulu. Terus ke sesi terakhir kita bikin rock. Oh iya, oke. Lagu Jawa atau memang lagu rock? Lagunya lagu Jawa. Lagu Jawa tapi kita bikin rock. Oke. Hani dengan Mbak Diah, ayo. Mbak. Mbak Landa. Oh isa. Oh anu, Diah Sari Nanda. Diah Nanda Sari kene Cahayu. Kene. Sopo sing enak telepon? Iya aja kaya ngono, iki ngono 17 Pro Max. Nanda Saru. Iya, nyahan. Nanda Saru karo Handiku Malasari. Niken Sarasati. Ana aja ngono lho. Mayangkara di syuting lho iki. Katen Mas. Tak keprok ndasku dhewe ning kene lho. Ayo. Sak pira? Langgam ya, ya. Sore padang bulan
ing panghormatan agung risang bobo ingkang sampun samapun kanthi saweg kiri memuji marang kersane Gusti ingkang Maha Agung. Kanthi jemudring kuku sing duka kang kumulun. Ambar-ambarane antariksa. Risang bobo ingkang sampun samapun kanthi saweg kiri memuji marang kersane Gusti ingkang Maha Agung. Sik. Anu ngombene niki kan ngombe mie ini kan mana ini dah. Kene. Mie sik, Nduk, mie sik. Mie dulu. Kowe lek ras lek glon-glung muncul jan kaya ora tak sawangkoke jan kaya beci. Ote-ote ning stasiun. Ndak ta? Ayo Mas. Ya. Aku iso geblak. 90 ae lho Mas. Niki weton Baladewa. Iya, ngombe sik iya. Dan masalah totalitas dari mayat. Tepuk tangan sekali lagi buat Niken Salindri, luar biasa. Weh. Weh ngelak apa nyombar? Weh. Woi. Masalah sak iya sama bayi. Pak Sus, tasih enten malih mboten iki. Kok telas niki. Yo. Astagfirullahaladzim. Kok ya Umpokan Mas. Ya, wis minggu dhisik aku tak ngedekne bocah loro. Mas pelok mulu jiro lu sepira Mas Dijal. Wis mawis tolak balak ing sengkala.